Jawa wis nyawiji to. Mergo saiki wis ora ono bedane kabeh. Semua menjadi milik Indonesia. Kalau wajib baik iki aku yang kuyung banget patut dilestarikan lho tenan. Mergo saking senenge iki aku gawe wayang dhewe. Oh, ya raketan bobol-bobol ora masalah. Tomboke tanggapane iki gawe wayang iki genep. Ning ora apa-apa. Muga-muga besok bisa lestari. Besuke kan budaya Tionghoa sing sak banjure bisa diarake wajib meneh aku ben seneng. Iya. Yang ini to iki si kripik kecak kripik telo. Awake dhewe metu ning iki dienggo pujuk wae men sak. Iki ketok ana Jawane yo ketok ana Cinane, mergo wayang Cina Jawa kuwi mengkone aku percaya Kalang Untung bakal kabuwara utawa bakal terkenal meneh senadyan to wis 40 tahun kepungkur ora ana pertunjukane. Mergo pepundhenku kang ya kuwi nripta mbah iki jenenge Pak Gantuang sing kang ana Klaten mau sak sedane banjur ora ono sing ngrusake nganti 40 tahun. Muga-muga iki ya bareng karo kanca-kanca institusi Indonesia ya karo aku muga-muga bisa lestari bisa ngrembaka sak banjure ya awake dhewe kae gawe marang Gus bendarane dhewe Gusti Liceng ayo saiki enggak ditutup kaya-kaya napa tamu lho. Nanging banjur kowe tak usadane nganggo banyu penguripan satemah bisa walu temah jati-jati temah nirmala. Kowe rasa tampu bakal papan gunung lan simpaku aku Bathara Liceng. Sampun aku bakal paring bungah karo gambaran jeneng kita. Bisa bab kowe wis pilih dadi satriya Tamtama kang sakmene bisa ngayuh para kawula. Siji kuwi dhewe tampan ana wujude banyu penguripan karo wujud gendera. Gendera iki samengkone kena kanggo piandel nggon bakal ngasorake Dewi Bugoke. Pang-pang minangun kang lagya hamangun anang yo nenging olo kesuwen ojo nganti tekat ing kapahitan siji diri sakjane.
prajurit ing atiku.
kae. Wah. Oh, yen mangkon sak nalika aku kelingan. Kalau monto siun Prabu Nisipin kuwi upadi prajurit Kakang Bisaya kang sausé to, Pak. Iki dadi atur ngasani Gusti